Ya lah kayak bedagas betugus. Wis ora uman lah pengantene kursi siji. Kayak sindene ora tau dipencloki yuk. Ku coba melempar manggis aku lempar mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat. Zaman edian wong tuwa rabu perawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo kutuke. Kok wedi karo manuke kakine. Ya mesti aduh giras. Pak zaman saiki nek dipenclok iku nek urung disangoni urung iso niat tuh. Alah, karena mengene niate golek duit ya pancen abang ngemis lah. Ngemis, kowe njaluk duit ya sangoni dhisit. Ora disangoni ya ora munggah. Ora sangu urung niat. Manuke cucak rawa. Cucak rawa dawa buntute sing akeh wulune yen digoyang ser aduh penake ser aduh penake nah wis waduh jan orang sembarangan ya orang kena dipoto kok dipoto kirim nang garwane gegeran ora usah dipoto temenan jenggale tangi mangane arep kontor ya kandru manuke apa manuk beo penclokane juk ojo mencok papa blindo penclokane kon kakine sinden ngene sawo kletak ora wani mencolki kakine dupae wis tuwa dadi ora dipencloki kiri-kiri kadang mencolki doke sing kae sing cilik mbok lah Barang pencloki ngenyang kejeluke sing cilik ki ora umum ki mbok blek deket Yung Pak Kades niku nyuwun sangu Pak Kades lah ora usah celamit ya sangoni riyen Pak Kades ora usah celamit nek diwe ya tampane ora ya njaluk ngono bae ki magi dijenggelek lah yuh wajan ki mburine wong-wong beruh ole oh semi jenggele tangi mangane harum kontor yo kang
Ya Allah, Gusti Allah paringan sabar. Sinang kana bae jan ngisin-ngisin na yakin. Jaluk maning wis sing akeh. Engko nyong dibageni. Matur suwun Pak Lurah. Junggele tang